Lu ngakoni rahmati pangeran kok ora gelem. Sidik muni gue siapa ini jasa saya, jasa Mbak. Presiden kok berjasa piye difasilitasi negara, sing tinggo yo duwike negara. Kiai kok berjasa piye ilmu kados kula misale wong alim, ilmuku yo kok pangeran. Apa bangga piye? Wis sekolahan kok pangeran didol umum sing ngaten iki dadine ono sing takdim ono sing ora ono sing eling sing ora ban. Omdo FKB padha ndok IF sing penting eling pangeran nak bar. Paham ya iku jenenge walaula fadluhu alaikum warahmatuhu wa annallaha raufur rahim. Sing dadekno kita urip, kita kuat, kita bertahan namung fadlile Allah rahmate Allah. Eling-eling itu terus jenengan kudu eling ainul yakin hakul yakin ning dunya teng akhirat sing wonten namung rahmate Allah. Disebut wasyuhada wa inda rabbihim. Lane sebut ini tengene Quran sing masyhur syahida wa annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaimam bil qist. Dadi sing wong bener namung kesaksiane Allah, kesaksiane malaikat lan kesaksiane ulul ilmi.